mugi sedaya Iki malah kepara bonus kangge Mas Erik ya Mas Jo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wau dalu ngaos kalih panjenengane Tengawi kula. Nggih. Niki wau teng Betet terus babas niki. Masyaallah. Guse wau WA Mas, kula tak nderek-nderek mangayu bagya Mas Erik. Nggih. Insyaallah klungsa-klungsun nderek wudu. Nggih, nggih. Pun nderek Gus. Nderek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah saged sowan silaturahim Siap, siap. dalang idola kula niki. Waduh. Panjenenganipun Mas Kangko. Siap. Amin amin. Wonten kanca-kanca sinden ugi yoga-yoga ugi Mas Jo Klitik Siap. lan Jo Klutuk Nggih. kalian masyarakat desa Wonten Sambiroto. Sambiroto. Sambiroto dusune nderek Wajon nggih lho. Wajon nggih. Wajon lo tepangaken dalem baru zam-zami dalem watu dandang Pak Prambon Nggih. menawi dereng tepang monggo mengki lek pas ngidul pinarak nggih Pemain pun dadi to. pun dados pokok mengki kantor kecamatan Prambon mengki ngetan leradosan nenek omah tingkat 3 putih dalam jenengan niku. ngajenge wonten Alphard 3 Dalam jenengan. Fortuner sekawan Apik, Mas. Innova 5 Alhamdulillah. Jenengan. kula wingkinge niku Kanjol. Kanjol. kula niku termasuk napa nggih keceluk Gus ya keceluk tokoh agama ning seneng seni dalam Oh, ngaten. nggih nggih. kula teng mobil niku timbang nyenengne ngetel pengajian nyetel wayang kula nggih lho niki wau kula nembe nyetel wayang lakone Antasena lara untu Lho. Lah Aku selawase dadi dalang rung tau lho nglakone Antasena lara untu. nggih lho sing lara untu kula piyambak asline niki terus kula nggih sering ngaos kali Mas Jo Klitik Jo Klutuk Nggih. nggih dalu kalih kula Pak Tengawi Mas Nggih, nggih, Mas Kanggo Nggih, nggih. lemes Kate kon ngawini ndi ngono. Ngamine ngendi? tak wantem iya kok dateng di Wadungan Oh, dalu kula Wadungan, teng nggih. Wadungan Ngawi Nggih. ngaos kalih kula lemes lemes kula tingali dalu niki lho semangat banget nek sindene Pak tibake Pak sing gare semangat niku Lah nggih tibake. niku to. Niku tombo Mas, tombo. Gus, Piye, pripun? Donga nggo putrane Mas Erik napa lek bocah sunat ku dungane pripun? Muga sing disunat mboten tukul malih. Tukul malih ya kedhe diwong. Dados lare ingkang saleh. Dados lare ingkang ngabekti tiyang sepah kalih. Apa malih nggih? Ndi to bocahe pundi to? Bocah Setengah jam. sing disunat to? Bocah iki to? Lah, nah. Kok senes. Niki lho, di nggone panggung niku lho. Ora wi ngawur mbae kuwi. Kuwi mbae. Dados nggih pokok kula mau ningali ten mriku lho. Anu padalan Nggih, nggih, Gus. karo untuk mangan kacang cemak cemik ngono. Nggih. Terus karo tengak-tengok enten bakul kopi badhe kula tumbas kok diceluk munggah. Putra napa mungkin ngopi alih kula piyambak. Ngoten. Wah aku kon bayari ya mesti. Lah gunane napa mbeto dompet kaya ngoten niku? Dompet di sini sertifikat tok iki ya. Mangsamu lho. Gus. Aja ngono lagi lulus sertifikat. Pak Mbah Nur Gus, jan berkahi niki wae nyuwun pangapunten Mas Angko. Pripun, Mas? Kula ya silaturahmi kalih warga masyarakat Betet. Nggih. Dan alhamdulillah wis engko tak wae genti aku tak dolan rono. Nggih. Wau wonten pengaosan selawatan teng Desa Betet. Betet. Nggih. Terus beliau berdua niki mboten kula perintah, nggih mboten kula abani, kula tak mampir mriku. Oh, aku yo ngono. Nggih. Yang niku ora kok semata-mata ngutamake materi. Mboten, mboten. Ini silaturahmi. Silaturahmi. Anu nyuwun pangapunten, mau titipan kita ora titipan kita. Enten tapi kula entit niku wau. Kowe megel nih hati. Yo pangkat dipikir bos iki. Lejeng Pak nggih. Nggih. Wah koyo cik melek lho wong-wong Gus, iki. jangan kan biasanya ning agama Dalem. tembang lu paling seneng napa? Tembang lu napa? Napa? Tembang. Tembang napa? Jawa lho napa? Jawa. Nggih. Kula pengetahuannya terbatas. Putra napa? Niku lho gambang suling kula nggih seneng. Terus napa niku? Duduk kuwi lho, Bambang Bos
Rahina ki. Wah. Nggih, saged. Apa wis jenenge apa jenenge? Judulnya entit. Kontet iki ngawur ae. Wah banting kowe engko. Tenes. Apa namine napa Mas Yoga niku? Bang Wetan. Nggih. Pengen mirengaken? Gak, tapi aku ngapresiasi iki lho. Kayak apa yogane niki lho. Iki jelas NU jelas iki. Kok saged, Gus? Nang klambine ijo kok. Oh nggih. Nggih leres. Alah ya ora mesti NU lah ijo. Lah napa? Grab ke ijo ya ora NU ya. Yo kalah karo iso. Ya iki lenggah ae ngono ya. Oh nderek. Kok lenggah Pak nggih? Nggih. Sewu lho Mbah. Nggih. Bang Wetan to. Aku jaketan ngene ra apa Pak ya? Kenapa ta ndek iki dibuka ya tangane tiba malah gudik tok. Ya aja ngono. Kale jagongan. Bang Wetan nggih. Nggih, Bang Wetan. Nggih, sedaya waranggana monggo jumeneng. Nah, Monggo. kalih dipun sundul kalian donga kagem putra ingkang dipun kitanaken kelawan Pak Erik saha keluarga. Pinaringan bagya yuwana bagas kewarasan, Mak. Amin. Gus, nggih. Nggih paling boten raketan ya sak kitab ngono lah. Apa Sing kira-kira juse ora duwa-duwa. karo maca kitab? Nggih. Wis engko ae. Jadi nembang sik arep. Oh nggih. Ya. Nembang sik. Monggo sedaya, ayo musikipun. Lilolong. Ya, apa kaya apa? Aku merasa anu nduk ya bangga berkah kanggo awake dhewe sak kanca duwe Jolaras Indonesia. Selama ini pentas dirawuhi Gus ya nembe bengi iki. Ya. Sing ora alergi kelawan budaya, ora alergi kelawan wayang kulit. Oh ya. Ade longkas kluthuk niku nggih diceluk Gus niku. Sapa? Kluthuk niku. Tutuk Gus niku. Weh, Timbali Gus Baru, Gus Ikdam. hat Lah nggih dipun timbali Gus. Gus sinten? Lah nggih dipun timbali Gus Baru, Oh. Gus Ikdam, Gus Parit, Gus Yahya. Ditimbali Gus Mas ora kok. Predikate Gus. Walah diceluk to. Sing penting mboten dus ngoten lho nggih. Monggo musikipun gamelane ketutke. Ya, coba. Ah, ya. Jangan persis jangkaran.
Sampun kantor Gus. Lawan Gus Jo Klitik karo Gus Jo Kluthuk. Nggih. Nggih. Kula niku sementing penak Mas Kangko. Nggih. Ben anake diceloki pun ketemu teorine. Wah, kudu sekolahane ning pondok. Mboten sah. Di sekolahane ngene kiai. Mboten sah. Terus carane Jenengno Agus. Terus aku ngalung Gus. Kuwi Gus sing kiai ning setelane awet cilik kula wayang kemawon. Ora tau nanggap. Hah? Arepe. Arepe, amin. Jadi Islam di Jawa niku luar biasa, Pak. oh kanten. Nggih, hastu. Salat niku teng pundi mawon jenenge nggih salat, tapi teng Jawa niku dadi sembahyang. Nggih. Nggih ta? Nggih, betul. Sembahyang. Kowe sembahyang porong wong Jawa-Jawa lak ngoten lho nggih. Nggih, betul. Mergi pancen wong riyen niku jenenge munajat niku ya sembahyang, nyembahyang. Cara wong riyen ngarani Gusti Allah niku Sang Hyang Tunggal. Oh nggih. Nggih lek kalian tuh jalan koreksi lho nggih. Siap. Nggih. Nah. Terus dene panggenane Sang Hyang Tunggal iki jenenge Kahyangan, nggih ta? Kahyangan. Nah niku Sang Hyang Tunggal niku lek miturut kapitayane niku wonten putra 3. Nggih. Sing bajeng namine Togok Nggih. utawa Tejamaya. Jomaya. Terus nomor kalih nggih menika Semar utawa Ismaya. Nggih. Sing nomor 3 Manikmaya utawa Bathara Guru. Nggih. Jadi Bathara Guru lah adike Semar. Nggih. Mulane Semar jenenge lah Bathara Dosen. Lah kok ngoten Gus? Ya, Kang Masih Guru lah ya dosen. Oh lah nggih nggih. Wis garek PNS ora ngono tok. Jadi kula niku mempelajari bagaimana Islam di Jawa niku luar biasa dan alhamdulillah kula termasuk pecinta seni budaya karena banyak orang-orang Jawa masuk Islam niku nggih mergi barokahe seni-seni termasuk wayang dalu punika. Tepuk tangan buat wayang luar biasa. Amin. Dados menawi wonten ingkang mengatakan wayang itu haram, wayang itu musyrik, salah ya Gus ya? Nggih, lentu. Nggih. Justru malah mengajarkan tauhid, mergi antri jamus kalima Sodo. Sodo sing jenenge Puntadewa iso dadi ratu Ngamarta. Nggih. Mergo duwe jamus kalima Sodo. Arep diboyong wonten Ngastina ora oleh. Mergo anane Puntadewa dadi ratu mergo duwe jamus kalima Sodo. Napa Gus? Kalimat syahadat. Wonten lho nggih. Kalimat Sodo niku kalimat syahadat. Mulane angger panggonane kok ana kalimat syahadat la ilaha illallah niku mengke dadi negara sing makmur. Amin. Termasuk desa napa niki? Pajon. Sambirata. Sambirata Kuwajon. Ngoten lho nggih, alhamdulillah. Nggih. Jadi kantun-kantunan mawon dijlentrehne kemawon lha kuwi tugase para yai. Dalang ya panggah dalang kemawon mboten napa-napa. Nggih. Oke, siap. Alhamdulillah. Amin. Amin. Lho ngeten lah adem to Mas. Adem. Nggih. Adem. Nggih. Tur lek tiyang niku seneng wayang, Pak. Insyaallah negara ini tidak ada konflik. Nggih, astu. Gak mungkin nek demo perang gelut niku pun mboten wonten. Kula yakin kula. Mergo nyapa? Siang niku pun do ngantuk kabeh. Oh, bar karipan delok wayang. Ya yamene rong turu lho, Pak. Melek kabeh lho, Pak. Lah nggih. Sesuk jenengan nyambut gawe towel-towel lho wis. Lah nggih. Alhamdulillah. Oh, iki lho. Sithik Tur tertib Gus. Mirsani wayang niku wis ora nganggo mata tok, wis nganggo rasa. Nganggo rasa. Sing mirsani yo lenggah jenak nganti meh setengah loro jek anteng kados ngaten. Nggih. Iki wis pantes tirakatan gitu Gus. Leres. Nggih. Alhamdulillah, muga-muga lestari terus kebudayaane wayang. Amin. Nggih, alhamdulillah. Terus sinten namine sing sunat iki namine? Mas Onci. Mas Onci. Onci. Nggih. Ah, lek pengen dadi anak sing solih-solihah syaratnya 3. Apa? Siji ayuh sinahu idza wulida dijenengke sing sae. Nggih. Oh, jenenge Mas Onci sinten namine lengkap? Lengkap Arlonci. Chelsea Prasojo. Nah, iki jelas maknane apik iki jelas. Nggih. Sing paham Mbah Dalang iki. Tapi Jawa kan yo. Jawa, nggih. Lek Arab aku paham, lek Mbah Dalang Jawa paham. Nggih. Pokok jeneng sing sae niku donga. Donga. Monggo sak kersa sing jeneng Jawa ya ora apa-apa. Enek sing jenenge Prasetya ya sae, Bagus ya sae, Eko kuwi jelas anak barep jelas kuwi. Nggih. Nggih lek loro ya Dwi, Nggih. lek nomor 3 ya Fitri. Tri, ngoten kemawon. Dadi pokok jeneng sing sae-sae. Aja kaya lare kula teng pondok bau welis celukane Tony. Lah napa Gus? Lah kok jeneng lengkape lah kok Muhammad Saitoni Rajim. Oh, Onis. Muhammad Saitoni Rajim. demetok berarti. Enek malih ngene kula niku jeneng kaya jeneng
wong Londo mriko lho. Jenenge Muhammad Joni Ponsen. Tak kira lek pakmu po Londo to lek mboten nggih. Yang baron mriku mawon. Lah mbokmu wong juga mertomi iku lho, Gus. Lah kok Ponsen? Lah kok Ponsen, lah kok bakno, lah kok tirone to. Napa? Joni Ponsen lahirnya bulan Juni Senen Pon. Apik. Pon Senen pon oh iya. Ponsen lah pon Senen ha. Son. Makane jenenge sing apik lek kaya kula kan Bahru Zamzami. Nggih. Bahru niku maknane ganteng. Sami-sami banyu. Zamzami. Napa? Blater. Nggih, berarti wong ganteng sing blater. Kula gadah julukan. Mane ora trimo to kayak Siti kae, Mas. Mulane kula gadah julukan Pak Dalang. Napa Gus? Kula gadah julukan MBG. Wah, Napa makan bergizi gratis? Salah. Terus Mas Bahru ganteng. wah. Kula niku Bahru Segara. Alhamdulillah. Bahru niku malah Segara. Dawe abah mbiyen. Nggih. Ben iso dadi wong sing nyegara ning masyarakat. Amin. Dadi sing dikancani ora mek sing gawe sapa masjid, sing sapa ratan yo dikancani, bakul yo dikancani nggih to. Para seniman yo dikancani piye? Baik ya dikancani. Ya pangkat tak kancani to, Bos. Piye? Tukokne apa piye? Ya. Iya kena geger deh iku. Jadi sedanten dalam kancane kanca kula sembarang niki alhamdulillah. Zamzami, banyu Zamzam ben iso sapa sowan Mekah Madinah. Kadungane sing teko kabeh niki hadir binjing iso sowan Mekah Madinah. Amin. Yes. Terus alamahu idza aqala lek iso diulang cara nyambut gawe sing bener, tata krama sing sae, diulang carane ibadah, carane dadi wong sing estu temen niku pripun. Lah niku kewajibane tiyang sepah kalih. Adab nggih Gus nggih. Nggih, estu Budi pekerti. budi pakerti, estu saelek-eleke tiyang sepah mesti pengen anake langkung sae. Ngoten lho nggih. Anakmu piye guys sida piye ya? Pun alhamdulillah. Piye? Ketompo. Cus Nggih, tembu di sani kuliah tembu di anaknya. teka polsek gak? Loh. Dinas. Nyopet kecekel dewi. Oh, yo bangke. Lah anak jenengan tembu di kok. Alhamdulillah nggih pun kok kene mboke. Mbak sing ndi? Lah yo pra bener anake kok kene mboke. Oh iya. Putra yo senengane mboke kok. Pancen anu Pak Dalang. Nggih. Dagelan kondang iki gampang loro mah. Napa niku? Mah kidul, mah kulon. Mah lor. Sing kaping 3 Gus, napa Gus? Sing kaping 3 iki menika ayu zawijahu idza adroka. Lek pun wancine simah lho nggih. Niku mungkin jenengan simahaken sing bibit bebet bobote iki. Pas ngoten lho nggih. Sing yo ekonomine yo padha. Terus cara masyarakate ki yo padha, ganteng ayune ki yo seimbang. Lek cara ganteng ayune ra seimbang ki kok angel. Sakinah mawaddah warahmah ki angel. Aku duwe tangga wayu pol. Lah terus Oleh lanangan ki masalah. Ireng welek. Tenan, sing padahal sing ngincim niku kathah niku sing ayu niku. nggih. Wah, tangga-tangga le ndongakne ra iso sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga nang pegatan ngono. Ya pancen ngenteni randane kuwi. Hitungane jenengan. Ora kok ngawur. Mulane ayu kabeh gantenge ya kudu seimbang, mulane kufu seimbang. Rasa menye-menye, rasa terus lek wong baron ya cara mantu ya oleh tosana kono ae. Ngono lho. Dada cara Prambon kok ya cara mantu oleh di Tanjung Anom. Ngono ae rasa adu-adu Jakarta kono rasa. Terus yo mandak yo wong wedok mundak ayu mundak ngentek-ngenteki duit kok masa kuwi. Plakate saya akeh. Saya akeh aku Loh, memang cantik itu butuh perawatan. Nah, ngoten. Pokoke bangun Gus. Anu Mas Jo. Nggih. Berarti sing tak aturke bola-bali ning pedalangan ning wayangan ki bener. Kewajibane wong tuwa iki ketika duwe anak, siji menehi jeneng sing apik, Nggih. loro nyekolahane, minterke sak dhuwur-dhuwure, sing terakhir kewajibane wong tuwa menyang anak ngrabekke ning anak. Nah, Berarti leres nggih Gus nggih. leres. Nah, iki sah berarti lek ku ngomong pendak bengi kae wis bener miturut
kitab suci gitu. Leres niku hadis Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Matur suwun ya Gus. Sami-sami. Mugi pituture menjenengan dalem menika saged migunani tuprape sedherek masyarakat. Amin ya rabbal alamin. Bangun rawe. Nika wonten kenang-kenangan saking Mas Kangko. Nggih. Panjenengan sampun Pak. Wah napa lho? Kok koyo repot-repot mawon to jenengan niku? Panjenengan remen wayang. Nggih. Nika Mas Kangko wonten tali asih. Nggih, nggih. Matur suwun. Iki jelas iki rumput kok Jepang, Pak. Lah Jepang bar kalah karo Brazil dikai rumput. Lah wantem nih dasmu tenan iki. Ayo ngawur. Siap Gus. Gus, terima kasih. Banun Siap. sehat selalu. Siap. Mugi-mugi Al Badar jaya-jaya selalu. Amin ya Gus Banun rabbal sami-sami alamin. nggih sehat selalu. Amin ya Mugi rabbal langgeng alamin. anggenipun siar agama. Insyaallah dalam waktu dekat Al Badar nggih nanggap wayang. Amin. Nah, tunggu tanggal mainnya. Oke. Ya. Gus, Dalam niki gandeng niki wonten wayang sing kula tresnani kula senengi nggih jenengan. nggih siap. Adike Betara dosen niki Betara guru. Weh, iki lak provokator. Terus guru. Oh, mboten napa-napa aman. Nggih, niku. Nggih. Nggih Gus, kangge tandha tresna kalih jenengan nggih Gus. Siap. Matur nuwun Mas Erik. Tepuk tangan keren. Ampun kesupen Gus. Gus, Dalam ampun kesupen piye lho? itu 50 niku. Asline iki politike Mas Kangko. Napa? Dicekli wayang iso nek kon nanggap yo dalange tetep iki. Lek ngono ya ora apa-apa. Ayo, ngono. Sing penting ya petung pasir rego pira ngono lho. Nggih. Aman. Mboten menika kangge Nang-nangan. perkenalan kula kalih jenengan Siap. wonten panggung mriki Siap. nyambung silaturahmi Siap. ing antarane seniman dalang Jawa Tulen lawan panjenengan sing kulino ngaos kulino ngaji nyebarke pitutur-pitutur agama tumrap sedaya tiyang Amin. kathah. Selamat kabeh mugi-mugi. Amin Gus. Maaf, Nggih. Mas Kangko. Daleme pundi to Mas Kangko? Karanganyar Gus. Karanganyar pundi Jawa Tengah mriku? Jawa Tengah nggih. Masyaallah. Mengke anu nek nanggap lewat kula mawon. Alah, TV kok. Saya tahu ini panggung blantik tok. Ini blantik tok. Iki sinden kok blantik pisan. Ora. Ora. Karanganyar lagi dulik karang kawak niku. Itu karang kates. Bangun sehat selalu Gus. Betara guru. Iki delungkas tak angkat dadi PNS kok insyaallah. Jasa kudus. Nggih. Nggih. Luar biasa tepuk tangan buat Dalang Kangko dan kawan-kawan. Apa lho jenenge yogone apa lho? Dwijo Laras Indonesia. Ana apa namanya? Dwijo Laras Indonesia. Dwijo Laras Indonesia. Wajahe wis lesu kabeh. Turu oleh kok wis bar tak gugah. Ning ngantuk iki lho. Ora ngantuk njowo. Ora ngantuk. Malah wis jungkel barang kaya lho. Heeh, niku lesu do kalah slot tadi. Enggak boleh ya, Gus. Yo diterusne menawa lek bangkrut. Aku ora tau menging wong kok, Pak. Nggih. Dipun Gus, kula ngeslot diterusne to Mas. Engko tak baturane entar tak siapne duit menawa lemahe didol murah aku ya. Kan dilungkas tak tombok to, Dek. Pun matur suwun Mas Jo, duwun Jo. Suwun lho nggih. Nggih, sami-sami, Gus. Nika diparingi sak miki to nggih. Napa? Kok sak miki pripun jenengan niku? Ora to ya wis. Ora ya wis. Dipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan kagum Gus Samsami. Nggih, Gus sami-sami terima kasih. Upama nanggap pira Mas Erik nggih to. Nah, iki ana dagelan, ana dalang, ana yoga, ana sinden, ana ustad sing paring panjung mandonga marang Mas Erik sak Nggih. keluarga. Nggih, Mas.